Ayo, sapa wingi sing njaluk dicepilno juwet. Lah iki penampakane jute. Tapi durung ireng. Lah. Paling sak minggu maneh wis mulai ireng. Lho iki lho, bang. Ketok ora? Ora. Lah, kae. Lho. Wah, tapi dhuwur-dhuwur. Aku tak jajal nggodhek sing ke lho. Dhuwur kalau keteko to ora ya? Gak teko, wonge kurang dhuwur. Aduh. Kalau apa yang godhek? Gak teko, aduh. Dhuwur. Dhuwur iki, gak teko iki.